Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi wa anwarihi fid dharaini amin. Al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa dahrad dahirin. As-sifatu salisatu utawi sifat kang kaping telu, al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku al-baqa'u baqa'. Wa ma'nahu utawi manane al-baqa' iku adamul akhiriyati ora anane sifat bangsa akhir lil wujudi maring wujude. Fa makna qaunillahi ta'ala mongko utawi maknane anane Allah Ta'ala iku bagian dat kang tetep annahu satemene Gusti Allah iku la akhira ora ana akhir iku maujud li wujudihi maring wujude Gusti Allah. Wa dalilu utawi dalil ala baqaihi ing atase sifat baqae Allah Ta'ala iku annahu sak temene kelakuan lau jaza lamun wenang apa ayal khika yen to tetemu hu ing Gusti Allah apa al adamu sifat adam lakana mongko yektine ana sapa Gusti Allah iku hadisan anyar teko fayaftakiru mongko nuli butuh sapa Allah ila muhdisin maring wong kang mujudake. Fayalzamu mongko nuli dadi tetep apa ad-dauru daur awit tasalsul utawa tasalsul mata rantai. Wa qadamalan temen-temen wis dingin apa ta'rifu kullin pengertiane saben-saben suwiji minhuma sanging karone daur wa tasalsul fi dalilil kidami ing dalem dalile sifat kidam. Sifat wajib bagi Allah yang nomor 3 yaitu baqa'. Maknanya baqa' itu adamul akhiriyati lil wujudi, tidak adanya ujung dalam wujudnya. Tidak adanya ujung dalam wujudnya artinya akhirnya itu tidak ada. Tiada akhir berarti terus menerus. Maka adanya Allah itu bagian atau yang lebih gampang la akhira li wujudihi. Beda dengan kita ini ada permulaannya, ada akhirannya. Maka kita ini tidak akan baqa tapi fana. Nah, mana dalilnya bahwasanya Allah itu mempunyai sifat baqa? Dalilnya yaitu lau jaza ayyal khiqahul adam lakana hadisan. Andai saja Allah itu mempunyai sifat adam, maka Allah itu juga berupa sesuatu yang baru. Kalau sesuatu yang baru maka butuh yang menciptakan. Fayaftakiru ilamu disin. Kalau membutuhkan orang yang menciptakan maka berlaku hukum daur dan tasalsul. Dan pengertian daur at-tasalsul sudah tertera dalam dalilnya sifat kidam. Wa tawdihuhu utawi penjelasannya ikilah al-baqa iku anna syai'a sak temene wiji-wiji alladhi yajuzu kang menang alaihi ing atase syai' iku al-adamu adam iku al-adamu sifat al-adam
yantafi dadi sepi anhu saking syai' apa al-kidamu sifat kidam. Penjelasan dari kitab dari sifat al-baqa bahwasanya segala sesuatu yang diperbolehkan tidak adanya maka dinafikan tiada awalnya. Bisa dipahami ini? Segala sesuatu yang diperbolehkan tidak adanya maka dinafikan sifat kidamnya. Nek barang kue ora ono maka tidak ada permulaannya, ngono toh? Nek ora ono kawitane berarti ora ono akhirane. Nek barang kue ora ono berarti ora ono kawitane. Beda dengan kita ini ada permulaannya. Yang kemarin itu kapan kita ini mulai ada? Semenjak Allah menjadikan kita berasal dari air sperma. Itulah Allah awal menjadikan kita. Lalu matinya kapan kita? Sudah ada daftarnya sendiri-sendiri. Anda tinggal menunggu hari. Kalimat kami yang kemarin bagaimana? Hidup kita ini sebetulnya hanya mengikuti takdir Tuhan. Anda lari ke ujung dunia, kalau takdirnya sampean mati ini Purwokerto, ya balik ning Purwokerto. Gitu. Ada itu, saya mempunyai kisah itu. Nabi Sulaiman, zamannya Nabi Sulaiman itu ada salah seorang kaumnya. Kira-kira begini, mau saya membaca sepintas itu dalam buku Lisanul Hal karangannya Buya Husain itu. Saya sepintas, tapi mau tak lihat lagi. Kaumnya Nabi Sulaiman itu suatu saat dipelototi oleh seseorang sampai ketakutan. Akhirnya kaum tersebut wadul maring Nabi Sulaiman. Bahai Nabi, saya itu dipelototi oleh seseorang sampai saya itu ketakutan sekali. Oh begitu, ya udah. Tiba-tiba Nabi Sulaiman mengajak kaum itu mabur, maring India, diterbangkan oleh angin itu ke India. Sampailah di India. Ketika di India Nabi Sulaiman ketemu karo wong sing mlototi mau. Jebule lho, sampeyan to. Nabi Israel, iya janjane aku ki diperintah karo Gusti Allah kon njabut nyawane wong kuwi sing gawa ring India. Lah takdire kuwi mati ning India digo sampean. Akhirnya ya di nyawane ning kidul India kuwi diambil. Ngono ya. Dadi ini wis ana catetane iki ana. Tinggal kita ini menunggu takdir. Muga-muga sih takdir awake dhewe apik-apik kabeh ya. Itu loh. Hijrah, zaman hijrah saiki. Jadi ya minat dulumat ilan nur ngono ya. Bujut-bujute awake dhewe muga-muga awake dhewe mati husnul. Bismillahirrahmanirrahim. Li anna kullaman krana sak temene saben-saben wong lahika kang tetemu wa ing man apa al adamu sifat adam. Jawabe anna kullaman yakunu mongko ana apa wujuduhu wujude man iku jaizan wenang. Setiap orang yang ketemu dengan sifat adam maka ia boleh wujudnya itu jaiz. Segala sesuatu yang ketemu dengan tidak ada, sifat tidak ada, maka wujudnya itu diperbolehkan. Gitu. Awake dhewe iki kan wujud kan? Maka nanti tidak lama kemudian menjadi tidak ada. Kita ini ada, tidak ada awalnya menjadi ada, lalu menjadi tidak ada lagi. Wa kullu jaizil wujudi utawi saben-saben perkara kang wenang wujude. Wa kullu jaizil wujudi utawi saben-saben perkara kang wenang wujude iku yakunu ana apa kullu jaizil wujud ana iku hadisan anyar teko. Begitu juga segala sesuatu yang diperbolehkan wujud adanya, maka hal tersebut dinamakan sesuatu yang
baru. Jadi kita ini wujud ini kita jaiz boleh wujudnya, maka kita dinamakan sesuatu yang baru. Wa kullu hadisin utawi saben-saben perkara sing anyar iku yaftakiru butuh apa kullu hadis ila muhdisin maring wong kang mujudake. Setiap sesuatu yang baru pasti butuh orang yang menciptakan. Wahwa utawi muhdis iku ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Sabata tetep lau ketu Gusti Allah apa al-kidamu sifat kidam bidalili kelawan dalil al-mutaqaddimi kang dingin. Wa kullu ma utawi saben-saben perkara sabata kang tetep lahu kedue Allah apa al-kidamu sifat kidam ya istahala mongko mustahil alaihi ing atase Gusti Allah apa al-adamu sifat Adam. Maksudnya begini, ketika Allah ini mempunyai sifat kidam, maka mustahil adanya bagi Allah mempunyai sifat Adam. Mengapa? Karena kidam itu tidak ada awalannya. Ingat, sesuatu yang tidak awalannya, tidak ada permulaannya, maka tidak ada akhirannya. Kalau sesuatu tidak ada akhirannya, maka tidak mengenal sifat Adam. Iki rada butuh aneh ya, dibolak-balik, tapi saya kira masih mudah lah. Fadalilul baqai mongko utawi dalile sifat baqa lau kedue Gusti Allah taala huwa ya dalilul baqa iku dalilul kidami dalile sifat kidam. Adanya sifat baqa bagi Allah itu sekaligus menjadi dalil kidamnya Gusti Allah. Wa hasiluhu utawi kesimpulane dalil iku antakula yen to ngucap sira. Wa hasiluhu utawi kesimpulane dalil iku antakula yen to ngucap sira laulam yajib lahu al baqa. Laulam yajib lamun ora wajib lahu kedue Gusti Allah apa al-baqa sifat baqa. Bi angkana gambare yen to ana apa al-baqa iku ya juzunang ali ngatasé Allah ya lan tafa mongko yektine dadi sepi anku saking Allah apa al-kidamu kidam. Wal kidamu utawi sifat kidam iku layasihu ora sah apa intifa'uhu ora anane ikilah kidam anhu saking Gusti Allah taala. Lidalili krono anane dalil al-mutaqaddimi kang dingin. Kesimpulan dari dalil tentang bakonya Allah ini, andai saja sifat bako itu tidak wajib bagi Allah, maka sifat kidam itu tidak ada. Sedangkan kidam, sifat kidam itu tidak boleh tidak ada pada diri Gusti Allah. Sifat kidam harus ada atau tidak boleh tidak ada pada diri Gusti Allah. Wa hada utawi iki huwa ya hada iku ad-dalilu dalil al-ijmaliyu kang bangsa global. Lil baqai maring sifat baqa alladzi yajibu kang wajib ala kulli syakhsin. Ala kulli syakhsin ing ngatasé saben-saben wong suci apa ayak lama yen to ngawruhi sapa kullu syakhs hu ing ikilah dalilul ijmal. Wa hakadalan iku kaya mengkono-mengkono yajibu kullu aqidatin utawi saben-saben akidah yajibu kang wajib apa ayak lama yen to ngawruhi sapa kullu syakhsin ha ing ikilah akidah wa ya'lamu lan ngerti sapa ikilah kullu sahsin ngerti-ngerti dalilah ing dalile ikilah akidah al ijmaliyah kang basa global ya faida arafa mongko nalikane ngerti sapa kullu sahsin ba'dul aqaidi ing setengah pira-pira akidah bidalilihi kelawan dalile pira-pira ba'dul aqaid. Walam ya'rif lan hale orang ngerti sapa kullu saksin al-baqiyah ing sekerine bidalilihi kelawan dalile ikilah ba'dul aqaid lam yakfi mongko ora dianggep apa fil imani ing dalem iman
ala ra'iman ing atase pendapate wong lam yaktafi kang ora nyukupi sapa man bitaklidi kelawan anut. Ini ya. Setiap orang mukallaf harus mengetahui dalil tentang sifat wajibnya Allah, tidak hanya global saja ya, tapi harus dengan dalil yang terperinci. Nah ini kalau menurut pendapatnya orang yang mengatakan bahwasanya orang yang mukallaf harus mengetahui sifat wajibnya Gusti Allah berikut dengan dalilnya ijmali dan tafsili, maka orang yang seperti itu tidak cukup imannya. Ini ada yang ekstrim seperti itu. Biasanya Imam Sanusi karo Ibnul Arabi. Beda dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau Ahlussunnah wal Jamaah yang saya pahami, orang yang mukallaf itu mempunyai kemampuan masing-masing. Ada yang hanya bisanya ikut, ada yang mempunyai kemampuan bisa menganalisa, bisa mempunyai nador ya, yang sampai dia bisa meneliti dalil-dalil yang terperinci. Nah nanti ditafsir. Kalau orang itu, orang mukallaf tersebut hanya bisanya ikut, maka sudah cukup mengetahui dalil globalnya. Tapi kalau dia mempunyai kemampuan untuk menganalisa dalil-dalil secara terperinci, maka dia wajib mengetahui dalil tentang sifat wajib bagi Allah secara terperinci. Berarti Ahlussunnah wal Jamaah lebih moderat, tergantung. Nah pertanyaannya, kalau kita ini wajib mengetahui dalil sifat wajibnya Allah secara umum apa juga sampai terperinci bagi kita? Ya, bagi kita awake dhewe orang terdidik ya kudu dengan dalil yang terperinci. Maka belajar ilmu tauhid ini yang menjadi wajib. Kalau begitu ya, wajib ini. Ning sayangnya kadang-kadang belajar tauhid jelei yo. Jelei, padahal itu pertama sebelum memahami fikih itu mestinya kudu belajar tauhid dhisik. Soalnya apa? Kalau tauhid seseorang itu melenceng, maka imannya tidak sah, ya toh? As-sifatur rabi'atu utawi sifat kang kaping 4 al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah taala iku al-mukhalafatu lil hawadisi. Iku al-mukhalafatu nulayani lil hawadisi maring pira-pira perkara kang anyar. Ayil makhlukati tegese pira-pira makhluk. Fallahu mongko utawi Gusti Allah iku mukhalifun dat kang nulayani likulli makhlukin maring saben-saben makhluk. Min insin saking menungso wa jinnin lan jin wa malakin lan malaikat wa ghairiha lan saliyane insun wa jinnun wa malakun. Fala yasiku mongko rasa apa ittisafu kepersifatane Gusti Allah taala din sifati. Fala yasiku mongko rasa apa ittisafu nyifati Gusti Allah sifate Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah den sifati bi ausafil hawadisi kelawan pira-pira sifate perkara kang anyar. Contone min masyin saking mlaku wa qu'udin lan lungguh wa jawarihin lan pira-pira anggota tubuh. Fahuwa mongko utawi Allah taala iku munazzahun dan bersihake anil jawarihi saking pira-pira anggota tubuh. Min famin saking cangkem wa ainin lan mripat wa udunin lan kuping wa ghairiha lan sakliyane famun wa ainun wa udunun. Sifat yang nomor 4 yang wajib bagi Allah yaitu tidak sesuai dengan makhluknya. Nah ini tidak sesuai dalam hal A,
apapun. Lah makhluknya Allah itu apa saja? Ada yang berupa manusia, ada yang berupa jin, ada yang berupa malaikat, juga berupa alam raya. Oleh karena itu fala yasihu ittisafu ta'ala bi awsafil awadis. Allah tidak boleh disifati dengan sifat-sifat yang ada pada sesuatu yang baru yang namanya makhluk, di mana makhluk itu seperti kita punya kecenderungan bisa berjalan, bisa duduk, mempunyai anggota badan. Maka Allah tidak bisa disifati seperti ausofil awadis, sesuatu yang baru. Nah, fahuwa ta'ala munazzahun anil jawari. Lalu Allah itu dibersihkan dari anggota tubuh. Ya, di antaranya mempunyai mulut, mempunyai mata, mempunyai kuping. Meskipun Allah mempunyai sifat sama, sifat basor nanti di belakang, tapi si sama dan basornya Gusti Allah tidak seperti kita. Contohnya ini, wa kallamallahu Musa. Allah itu bercakap-cakap dengan Nabi Musa, tapi kalamuhu laisa bi hurufin wala sautin. Percakapannya Allah kepada Nabi itu tidak dengan merupakan huruf yang terangkai menjadi sebuah kalimat lalu memunculkan suara. Piye? Ya mbok ngono. Pokoke awake dhewe kudu percaya kaya kowe. Ngono. Makane dalam ilmu tasawuf musyahadah yang paling luar biasa itu musyahadah menyaksikan langsung kepada Gusti Allah. Dan ini sampai detik ini yang baru bisa ketemu hanya Nabi Muhammad. Ngono. Jadi seluruh kenikmatan yang ada di dunia sampai sampean yang paling tinggi dalam angan-anganmu tidak akan ketemu di akhirat. Mengapa? Karena kenikmatan di akhirat tidak akan sama dengan kenikmatan yang ada di dunia. Kena dijelentrehke, kena diinventarisir, tapi kenikmatan di akhirat gak akan bisa. Termasuk itu bertemu langsung dengan zatnya Gusti Allah. Itu merupakan kebahagiaan tiada tara. Ya piye? Ya sok ben urusan sok ben wae. Sing penting iso ketemu. Saiki ya saiki. Fakul lumah mongko utawi saben-saben perkara khatara kang apa ya? Khatara kang krentek apa bibalika ati ira. Ya ta, unek-uneke sampean, hatimu bisa berbicara ya. Hatimu ketika berbicara menggunakan huruf atau suara. Iya apa enggak? Kalau mulutmu merangkai sebuah huruf menjadi sebuah kalimat, lalu ketika diucapkan menjadi suara. Tapi nih hatimu, apa kata hati? Hatimu kalau berkata-kata laisa biharfin wala sautin, walakin ngono lho, walakin yajidu kalamuha. Walakin akan tetapi bisa ditemukan percakapannya. Kadang-kadang bisa ditulis dengan pulpen. Makanya jenenge surat itu adalah isi hati. Terus di situ ada tanda tangan, ngono toh? Nah, itu berarti mewakili kata hatimu. Utawa meneh Jawa dur kata hatine apa? Wong air matanya menetes itu bagian dari kata hati kok. Ngono itu padha kalimatnya hati itu. Padha wae guyu ngakak-ngakak itu kalimat hati. Pun bismillahirrahmanirrahim. Fakullu ma khatara bi balika min tulin ya. Fakullu ma mongko utahe saben perkara khatara kang kretek apa bi balika ati ira min tulin saking dawa wa irdin lan amba wa qasrin lan cendhek wasimanin lan nemu. Ya, hatimu yang bergejolak tentang menyifati diri atau orang lain. Fallahu mongko utahe Gusti Allah iku bi khilafati bikhilafatin iku bikhilafihi lala suwab iku hak iku soalnya iku tanazah itu bergabung dengan huruf sebelumnya, mestinya harus ada jeda. Iku bikhilafihi nulayani Gusti Allah.
Tanazzaha maha bersih sapa Allah taala an jami'i awsafil khalqi saking sekabehane pira-pira sifate makhluk. Wa dalilu utawi dalil ala wujubil mukhalafati ing atase wajibe nulayani lau kedue Gusti Allah taala iku annahu sak temene kelakuan. Laukana lamun ana apa sayun suwi-wiji minal hawadisi saking pira-pira perkara kang anyar. Minal hawadisi saking pira-pira perkara kang anyar iku yumasilu madani apa sek hu ing Gusti Allah taala. Ai ida kana tegese nalikane ana sapa Allah taala lau furido lamun den fardhoake apa ittisafu uli persifatane Gusti Allah bisyai'in kelawan suwi-wiji mimma saking perkara ittasofa kang persifatan bihi kelawan ma apa al hadisu perkara kang anyar lakana mongko yektine ana utawa lakana mongko yektine ana sapa Allah iku hadisan perkara kang anyar. Jika Allah itu bisa disifati dengan sifatnya sesuatu yang hadis, maka otomatis Allah itu juga hadis. Tapi Allah tidak bisa disifati dengan sifatnya sesuatu yang hadis, maka otomatis Allah bukan sesuatu yang hadis, tapi qidam. Ya toh? Wa idza kana lan nalikane ana sapa Allah taala wa idza kana lan nalikane ana sapa Allah Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah iku hadisan anyar teko ya laftakara mongko yektine butuh sapa Gusti Allah ila muhdisin maring perkara maring wong kang mujudake. Kalau Allah itu bisa disifati dengan sesuatu yang baru, maka Allah itu juga sesuatu yang baru. Terus kalau Allah itu bisa disifati dengan sesuatu yang baru, maka Allah itu membutuhkan orang yang mewujudkan. Tapi untungnya ya memang Gusti Allah tidak bisa disifati. Wa hakadalan kaya mengkono-mengkono yaftakiru wa yalzimu lan dadi tetep apa ad-dauru daur awit tasalsulu utawa tasalsul. Ya, urutane sesuatu yang baru pasti ada yang menciptakan. Kata sesuatu yang baru pasti membutuhkan daur dan tasalsul. Wa kullun utawi saben-saben suwiji minhuma saking karone daur lan tasalsul iku muhalun muhal. Dengan kata lain, daur dan tasalsul itu hanya berlaku terhadap sesuatu yang hawadis, sesuatu yang terjadi, tidak berlaku untuk Gusti Allah. Kemarin contohnya apa? Daur tasalsul, awake dhewe kuwe asale berupa air sperma, terus berada di rahim ibu kita 9 bulan, lalu lahir, lalu menjadi bayi menginjak dewasa, berangkang, ngadeg, terus jadi gadis, sebentar lagi jadi mak-mak, sebentar lagi jadi kaki-kaki, engko terus duwe anak maning terus. Jadi ana daur tasalsul dan itu panjang terus. Ngono. Diceritake, kemarin saya cerita gitu kan, digawe cerita pisot, ngono toh. Nek Gusti Allah nggak bisa. Makanya wong bisa menceritakan biografi dirinya mulai kecil sampai mati kira-kira ya main nih. Kira-kira ya bukunya gede ngono. Saben dina ditulis. Meskipun orang itu menulis apa yang ia lakukan dalam kesehariannya, pasti tidak akan bisa lengkap sesuai dengan skenarionya Gusti Allah. Meskipun ahli penulis loh ya. Paling sepiro tak gedene ngono kan. Apa meneh pasti banyak yang kita lupakan. Padahal nek sampean kowe ora ndidep wae wis bingung ya. Ngono. Apa meneh sampean sing keton-keton sepele, irunge sampean kowe angger jerone ora ana rambuté, mesti sampean sering gebras-gebres. Mesti mungkin laler pe mlebu ning irung. Untunge ana rambuté akhire difilter ngono. Kadang-kadang kita kurang mensyukuri ngono.
Ya pokoknya saya awake dhewe iki bersyukurnya kurang lah. Kurang pokoknya. Banyak hal-hal sepele dan tidak kita sangka itu bagian dari nikmat, padahal itu penting sekali. Wa hasilu hadzal dalili utawi kesimpulane ikilah dalil iku antakula yen to ngucap sira ngucap ngene lau syabahallahu ta'ala hadisan minal hawadisi fi syai'in lakana hadisan mislu. Lau syabah lamun nyerupani sapa Allah, lau syabah lamun nyerupani sapa Allahu Gusti Allah taala hadisan ing perkara kang anyar teka minal hawadisi saking pira-pira perkara kang anyar teka fi syai'in ing dalem suwiji-wiji lakana mongko yektine ana sapa Allah Gusti sapa Allah iku hadisan perkara kang anyar misluhu kang madani ikilah hadis. Li annama alasannya apa? Nek Gusti Allah iki menyerupai dengan sesuatu yang terjadi, maka Allah mempunyai sifat hadis. Alasannya li annama krana sak temene perkara jaza kang wenang apa ma ala ahadil mislaini ing atase salah suwijine conto loro ya jaza mongko wenang apa ahadul mislain alal akhari ing atase perkara kang liya. Jika segala sesuatu itu boleh diterapkan pada satu orang, maka orang yang lain juga boleh diterapkan. Nah iki nek Gusti Allah iki kok andai saja sifatnya hadis atau menyerupai dengan manusia, maka Gusti Allah ya juga seperti manusia. Maka berhak nek Gusti Allah nek menungso mangan, ya Gusti Allah kudu mangan to, kudune ngono. Ya, karena sesuatu yang baru yang berupa makhluk ini butuh madang, sementara Gusti Allah tidak butuh madang. Lah piye iki? Ya Gusti Allah butuh madang ora? Nek ora butuh madang kecet ora. Ora usah dipikir. Mikire awake sampean dhewe ben mumet, ora usah mikir Gusti Allah. Sampean ben mikir sing esuk sing arep nggo madang apa bingung ngono ya. Wa hudusuhu utawi anyar tekane Gusti Allah taala iku mustahilun mustahil. Impossible banget bagi Gusti Allah mempunyai sifat hadis, tidak mungkin. Li'annahu krana sak temene Allah taala iku wajib wajib lahu kedue Gusti Allah taala apa al-qidam kidam. Inilah alasannya Allah itu mustahil ketempatan sifat hadis. Mengapa? Karena Allah itu sifatnya qidam. Wa idan tafalan nalikane dadi sepi anhu saking Allah taala apa al khudusu perkara kang anyar teka ya sabata mongko dadi tetep apa mukha sabata mongko tetep apa mukhalafatuhu uli nulayani Gusti Allah taala lil hawadisi maring pira-pira perkara kang anyar. Falaisa mongko ora ana iku bainahu ing dalem antarane Allah taala wa bainal hawadisi lan ing dalem antarane pira-pira perkara kang anyar apa musyabahatun perkara kang nyerupani fi syai'in ing dalem suwiji-wiji qat'an kelawan mesti. Ketika Allah itu disepikan dari sifat hadis, maka otomatis Allah itu mukhalifun, berbeda dengan sifatnya manusia. Falaisa bainahu ta'ala wa bainal hadis, dan tidak bisa terus ana jedane di tengah-tengah antara hadis dan sifatnya Gusti Allah ada apa enggak? Tidak ada yang bisa menyerupai. Wa hada utawi iki huwa ya hada iku ad-dalilu dalil al-ijmali kang bangsa global. Ya, di atas tadi data-data di atas tadi itu dalil argumentasi yang global. Al-wajibu kang wajib apa makrifatuhu ngawero ikilah dalil kama kaya keterangan taqaddama kang wis dingin apa
As-sifatul khamisatu utawi sifat kang kaping 5 al-wajibatu kang wajib lahu kedue Allah taala iku al-qiyam bin nafsi sifat al-qiyamu bin nafsi ai bidzati tegese kelawan zat wa maknahu utawi maknane al-qiyamu bin nafsi iku al-istighna'u semugi iku ora butuh cara sampean ngono ya iku al-istighna'u iku semugi anil mahalli saking panggonan wal mukhassisi lan perkara kang ngususake wal mahallu utawi panggonan iku adzatu dzat wal mukhassisu utawi perkara kang ngususake iku al mujidu perkara kang mujudake. Makanya sampean kemutan ora Gusti Allah itu ada di mana? Cilikane sampean zaman SD ditakoni karo gurune Allah itu di mana anak-anak jawabe sampean piye? Ya toh? Ya iku caci cilik. Nah sampeyan nek ndonga madhepe maring ndi? Ngono to. Gusti Allah, ya Allah, ngono minta uang. Caci cilik we. Ana pesawat be lewat be dijaluki dhuwit to ya. Montor mabur jaluk duit emangnya aku bosmu apa ngono ya. Ternyata salah ya. Setelah kita mempelajari Kifayatul Awam, kita ini tidak boleh mengatakan Allah itu di atas. Tapi apa? Allah itu bertempat pada tempatnya sendiri atau bertempat pada tempatnya Allah itu sendiri. Di mana? Ya kita nggak tahu. Karena apa? Tempatnya Allah itu tidak sama dengan tempatnya manusia. Makanya nek wong Kristen kayak ya Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak kayak kok mumet maning malah. Ana pangeran kok nganti telu kira-kira. Aku pengen di anak waduk, aku pengen di anak lanang, aku pengen anak setengah lanang setengah waduk. Alas repot kabeh. Untungnya pangeran P1. Nek sampean dadi wadon ya wadon, nek lanang ya lanang. Untungnya kaya kuwi. Nek pangeran loro repot. Separo lanang, separo wadon malah ra genah. Fa makna qaunillahi ta'ala mengko utawi maknane ana keanane Gusti Allah taala iku qaiman binafsi iku anahu sak temene Gusti Allah iku ghaniyun iku dat kang semugi andatin saking pira-pira zat yakumu kang jumeneng sapa Allah biya kelawan zat wa ghaniyun lan semugi an mujidin saking wong kang mujudake. Alasannya apa? Li'annahu krana sak temene Allah taala huwa ya Gusti Allah iku al-mujidu dat kang mujudake lil asya'i maring pira-pira perkara. Nek Gusti Allah iki butuh maring tempat, berarti Gusti Allah ini butuh wong sing ndadekake maring tempat. Sementara Allah itu zat yang menjadikan tempat. Lah terus piye? Ya ora butuh tempat. Ngono to? Padha karo sampean ngene iki. Sesuk kira-kira iki gambarane logikane menungso. Ngesuk sampean pe korban, tayang korban sapi wedhus ngono kan. Iki aku korban sapi, iki korban aku wedhus. Kira-kira sampean kowe butuh maring sapi kowe, maring wedhus kowe apa ora? Ora mungkin. Biasanya aku nek pengen tuku dhewe ngono to. Kira-kira nalare apa kira-kira? Geng. Nah kowe berarti Gusti Allah ku maha gengsi. Ngono ya. Saiki ana buku malah Gusti Allah maha sakarepe dhewe. Ngono iya bener. Gusti Allah innallaha ala kulli syai'in qadir. Bahwasanya Allah itu maha sakarepe dhewe. Begini ngesuk tulis ning kamar Gusti Allah maha gengsi. Gengsi itu hanya milik Gusti Allah. Kita enggak perlu gengsi. Temenan. Sing cakep ya ngono, engko angger apane ginjune mblobri wis ilang cakepe. Sing lanang ya ngono, kok turu ngoro alah wis. Ternyata kita ini hanya diberi sedikit dari sifatnya Gusti Allah ini ngono. Ya Al-Jamil, sithik banget. Mane gambarannya itu dulu saya pernah menceritakan toh. Ketampanan di dunia ini itu digambarkan bagaikan rembulan, separuh ada pada Nabi, seperempatnya pada Nabi Yusuf, seperempatnya dibagi wong sak dunia. Lah wae dhewe ketemu ya busuk widik kowe ngono. Akhire ya bingungi kae ana sing kebagian irunge mancung tapi raine kotak-kotak ya ngono ya. Ya ngono ana sing irunge blesek, ana sing pokoke wong akhire dadi ra sempurna.
Nek mencari manusia yang sempurna, wah repot Mbak. Mas, sampai akhirnya golek bojo sing sempurna, sampai kiamat ora bakal ketemu. Temenan. Nek ngambil pikiran kaya kowe, idealis pokoknya aku kudu golek bojo sing sempurna wis. Sampai matek sampeyan ora bakal ketemu judulnya. Ya karena manusia itu tidak bisa sempurna. Kesempurnaan hanya milik Allah semata. Ngono. Wis penting calanan kowe golek bojo sementing wadon ngono. Sing wadon ya ngono golek bojo sing penting lanang ngono. Fungsinya normal kabeh ngono wis cukup jajan. Ngono. Malah nek sing apik meneh kowe golek bojo iki sing mau diajak hidup dari nol. Nah, iku malah apik iku. Rekoso bareng sugih bareng. Engko nek enak bareng dari awal, Bang. Engko nek lagi jeglek biasanya ora kuat. Akhirnya kae sepah habis manis sepah di wah repot iku ngono. Makanya nek cara Gus Bulil gue nikahi gayane ning depan Ka'bah. Gak taunya setengah tahun kemudian cerai. Alah, mending gue nikah gue ala biasa-biasa saja. Tapi hidup ini stratanya, martabatnya semakin naik kayak gue daripada di atas ngerti itu gejrot tibane malah nggel-nggel malah jadi cerai. Alah, biasa-biasa saja. Ning KUA cukup gratisan ngono ya. Ya paling-paling lamun toh bedol KUA ya ring omah ya 600.000 lah wis kowe wis mahal to, wis mewah ngono. Ora usah nikah di depan Ka'bah Allah. Saiki musim pandemi ora boleh ke sana ngono. Pun bismillahirrahmanirrahim. Ndi wadanilu utawi dalil ala annahu ing atase Allah taala iku qaimun jumeneng binafsi kelawan date Allah iku antakula yen to ngucap sira ngucap laukanallahu taala muhtajan ilal mahalli laukana lamun ana sapa Allah Gusti Allah sifate Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Allah iku khabare kana iku muhtajan butuh ilal mahalli maring panggonan aidatin tegese zat yakumu kang jumeneng sapa Gusti Allah biha kelawan dat. Dalil yang menunjukkan bahwasanya Allah itu berdiri pada zatnya sendiri, itu Allah tidak butuh pada tempat. Ngono ya, karena Allah itu mempunyai tempat sendiri. Artinya ya Allah mempunyai tempat, tapi tempat yang sesuai dengan zatnya Allah, tidak seperti tempatnya kita. Nah, tempatnya apa dhewe beda. Ya kotor, ya luwih kotor cara nalar kowe. Luwih apik, ora mungkin, ngono to. Wong Gusti Allah iku manggon ning ala arsis tawa. Makane paham Ahlussunnah wal Jamaah iku mengatakan Allah itu bertempat pada tempatnya sendiri. Beda wong Wahabi, Allah itu mempunyai singgasana sendiri. Singgasananya itu digambarkan seperti singgasananya raja. Ya kalau kuwi gambarane ora. Ngono wong Wahabi terlalu rasionalis kuwi ngono. Iku malah repot. Nah, kita paham Ahlussunnah wal Jamaah, Allah mempunyai tempat tersendiri ya, yang kita tidak bisa mengetahuinya. Tapi bisa nggak kita mengetahui? Bisa, andai saja kita ini diberi anugerah oleh Allah, disingkap mata batiniah kita, bisa. Neng kayane orang mungkin ngono ya. Soalnya sampean isih doyan sega. Engko nek wis roh karo panggonane Gusti Allah sampean ra doyan sega. Mulai saiki pol esuk pol sampai kapan sampean mbok sujud terus karo Gusti Allah malah ra doyan sega. Engko malah ra doyan weanan bareng wis ra doyan mangan. Dengerin bocah iki sregep pol. Ngerti-ngerti malah njaluk mati barang. Wes ra nikmat wae. Soalnya apa ning dunya isine iki maksiat tok aja. Akhire pengine njaluk mati. Mengapa? Karena kematian itu menjadi pintu ketemu dengan Gusti. Nah ngono. Dadi ciri-cirine wong kowe nek wani mati enom, berarti wong mau ciri-cirine wis pengen ketemu karo Gusti. Lah sampean pengen ketemu karo Gusti Allah apa ora? Haha, dadi kaya kuwe jebule. Ngono ta. Ya wis. Urip sing suwe sampean wis ngono. Sak cukupe. Bismillahirrahmanirrahim. Yo.
Kama iftakara kaya uli buta apa albayadu werna putih ila dzati maring zat allati yakumu kang jumeneng apa bayat biha kelawan zat. Lakana mongko yektine ana sapa Allah iku sifatan sifat. Seperti halnya warna putih itu pasti butuh warna putih. Warna putih itu kok butuh warna hitam, maka sifat putih menjadi hilang. Ya toh? Hitam itu ada karena memang ada tempat hitam, ya toh. Begitu juga putih. Lebih iya, sesuatu itu dikatakan ada karena bertempat, ada bentuknya, ngono kan? Lah saiki dulu kan aku cerita, ana santri kene muni, iki hadir apa ora bocahe? Hadir. Lah wujude ana apa ora? Ora ana. Berarti aku oleh nyentang wong mau ora hadir. Secara logika yang dinamakan hadir itu wujud dengan fisik. Sampai dengan mengilang mbok sundul langit ya ora ta. Ya tetep cara lamun diabsen tetep di gaib. Ngono ta? Nah, sampean pengen jadi makhluk nyata apa pengen jadi makhluk gaib? Enak di. Nek makhluk gaib berarti konsekuensinya ya pakanane ora padha karo menungso sing wujud. Wong jin bae butuhe ngerti kei balung cukup kok. Ngono to? Balung terus apa kae? Ala gendruwo ki lho gendruwo. Gendruwo ki ndok tungi sego ora bakal gelem. Apa meneh ndok tungi dit 100.000 ora bakal gelem. Ngono to? Geleme apa? Didungi dikei apa kira-kira? Kuwi lho, kewan apa kowe? Kalelawar kowe lho, dibakar kowe teko. Utawa ada kei iki kembang apa sing baune wangi kok teko. Kembang kantil ya. Wani ra udah gendruwo, sekali-kali kau kasa iki kan subscriber wis akeh. Ngono, kira-kira sampean wani ning papringan dhewean sewengi terus disoting. Kira-kira sesuk dadi YouTuber sampean. Golek duit angel akhire saiki aneh-aneh wong golek duit iku. Alasane sing penting halal, ning kuburan-kuburan ora apa-apa, ngono kan. Ya Allah, segitunya ya. Golek gawean angel sampai diewangi maring ngalas ketemune kundi dadi duit lho. Ketemu sampean malah ora dadi duit, ketemu kundi malah dadi duit. Ya Allah, iki sedenya kuwalik iki. Pun. Bismillahirrahmanirrahim kama anal bayad kaya uli sak temene perkara kang putih masalan kelawan umpamane iku sifatullah sifate Gusti Allah taala. Layah siho rasa ayakuna yen ta ana sapa Allah iku sifatan iku sifat. Li'anna krana sak temene Allah taala iku mutasifun kang persifatan bisifati kelan pira-pira sifat. Wasifatu utawi sifat iku la tutasafu ora bisa disifati apa sifat dan sifati bisifati kelawan sifat. Paham ra iki? Li'anna krana sak temene Allah taala iku mutasifun kang persifatan bisifati kelawan pira-pira sifat. Wasifatu ale utawi sifat iku la tutasafu ora bisa disifati apa sifat dan sifati bisifati kelawan pira-pira sifat. Falaisa mongko ora ana sapa Allah taala iku bisifatin kelawan sifat. Bingung iku. Walawis takara lamun butuh sapa Allah ila mujidin maring wong kang mujudake yujidu kang mujudake sapa mujid hu ing Allah ya lakana mongko ana sapa Allah iku hadisan iku perkara kang anyar. Jika Allah membutuhkan orang yang mewujudkannya, maka Allah itu dinamakan sesuatu yang baru, tapi Gusti Allah tidak butuh. Wa mudisu utawi wong kang mujudake mudis iku yakunu ana apa mudis ana iku hadisan iku perkara kang anyar aiden kelawan maneh utawa aiden hale maneh. Wa yalzamu lan butuh apa ad-dauru daur awit tasalsulu utawa tasalsul. Segala sesuatu yang baru itu ada yang menciptakan. Segala sesuatu yang baru ada yang menciptakan dan yang menciptakan itu ada yang menciptakan. Lalu butuh daur tasalsul. Sabata, kasabata mongko nuli dadi tetep apa anahu sak temene Gusti Allah taala wa ya Gusti Allah iku al-ghaniyyu dat kang semugi. Al-ghaniyal mutlaqi kang sugih secara mutlak. Ai ghaniyun tegese sumugi an kulli syai'in saking saben-saben perkara.
lan kulli syai'in saking saben-saben perkara. Wa amma ghaniyul khalqi lan anapun utai sugiye makhluk. Wa amma ghaniyul khalqi lan anapun utawi sugih makhluk iku fahuwa mongko utawi ghaniyul khalqi iku ghaniyun iku sugih muqayyadun kang den qayyidi. Ya, sugih menungso iku sugih yang masih ada embel-embel status. Ya ta? Entah. Wong sugih kan pengin untuk status toh. Diarani wong sugih. Ngono toh? Sampeyan sugih diarani wong kere, kira-kira pengen jatuh ora? Gengsi dong, aku wong sugih. Akhirnya berani membeli. Orang itu pengen dikatakan kaya karena faktor gengsi, berani membeli mahal. Wong sugih kok tumpakane pit, ngono to? Ah, sorry pit iku. Saiki bareng trene pit. Wah, akhirnya melu tuku-tuku pit. Meskipun beli pit, trene pit, mau pit sing rega 1 juta, 2 juta emo. Sing 17 juta ngono iku. Padha-padha pit, tapi gengsinya muncul akhirnya. Harganya tapi fungsinya iku. Makanya sugih menungso itu butuh status. Beda dengan Gusti Allah. Ansaiin tegese saking suwiji-wiji duna saiin ora kok suwiji-wiji. Wallahu ta Gusti Allah iku ya tawallang wasani sapa Gusti Allah hudaka ing pitutuk ira. Wallahu ta Gusti Allah iku ya tawallang nguasani sapa Gusti Allah hudaka ing pitutuk ira. Wallahu Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Al-Fatihah.